Caning duweni jiwa bisnis mulai cilik iku apik yo, tapi nek koyo ngene iki koyo ojo deh. Siji arek SMP nang Kabupaten Pasuruan kelangan Brownfield Honda PCX, sakmarine dadi korban plokotoan moduse transaksi COD. Pelaku ambek korban deal tuku vapor regone 50.000. Lah pas COD, pelaku ngekei korban duit 100.000 repes, mari ngono salah siji pelaku nyilih Brownfield korban alesane gawe ndolek duit susukan. Tapi nih Cak Ning, pelakune gak balik. Siji murid kelas 1 SMP, inisiale D, dadi korban kemalingan modus COD nang Dusun Pakem, Desa Martopuro, Kecamatan Purwosari, Kabupaten Pasuruan. Kedadiane dina Rebu winginane. Nang rekaman CCTV, korban ketemu nang pinggir dalan ambek loro wong lanang sing ngaku ape tuku vapore korban. Loro pelaku iku teko goncengan numpak Brownfield. Sakmarine omong-omongan, pelaku ngejak korban ngalih mlebu nang jero gang. Alesane ceke luwih aman gawe transaksi. Sakmarine deal rego 50.000 repes, salah siji pelaku ngekei korban duit 100.000-an. Mari ngono, pelaku nyilih Brownfield Honda PCX korban, alesane golek duit ijolan. Korban sing wis percaya langsung ngekekno kontake nang pelaku. Wis, sakjeke iku pelaku keplas, gak balik-balik. Korban cuma nyekel duit 100.000 repes, sauntara Brownfield ilang. Kasus kemalingan iku wis direpotno nang polisi. Saiki petugas mbeber selidikan ngelompokno keterangane saksi karo metani rekaman CCTV gawe ngidentifikasi barek nguber pelaku. Abdul Majid, JTV.